Guru beli bongas. Maka kula sering diarani turbo turunan, dudu turunan kebo dudu. Turunan Bongas. Ibu saya dari Bongas, bapak saya dari Cirebon. Jadi ngomongnya Jawaan tak Indonesiaan baik ini. Insyaallah ngomong Jawa masih lancar. Kelas 2 SD saya sudah pesantren di Babakan Ciwaringin, Cirebon. Tamat SD saya ke Lirboyo, dari Lirboyo saya ke Jogja, ke Sunan Pandanaran. Tadi sudah bagus, Mas, tutup aja ehonya. Ehonya tutup aja. Ibu bapak, kini waktune wis jam 11. Ning kene biasanya pengajian tekan jam pira biasanya? Jam pira? Jam 3. Wong edan. Pengajian tekan jam 3, sejak kapan pengajian jam 3? Kuat tekan jam 3, Bu? Astagfirullahaladzim. Kita mau balik beli ngladeni wong lancar. Ibu bapak, tutup aja ehonya, Mas. Kumpule kura kalau sampai ning kene sebagai bentuk rasa cinta ning Kanjeng. Karena sampean kula kabeh demen ning Kanjeng Nabi, gelem dodok ning kene kumpul, ya Bu ya. Kudune sampean lagi ning umah istirahat. Tapi karena demen ning Kanjeng Nabi, mangkat sing umah, dangdan sing medok, dodok ning masjid karena demen ning Kanjeng Nabi. Insya Allah sapa wong sing demen ning Kanjeng Nabi, maka besok kumpul karo Kanjeng Nabi ning jero surga. Pengen duduk bareng karo Kanjeng Nabi, pengen? Hari karo kula? Mong. Ibu bapak, Kanjeng Nabi Muhammad jika kita ceritakan tentang sirahnya, maka tekang sukiki beli peragat. Ayo bae. Tidak akan selesai malam ini kita ceritakan sirah nabawiyah, nggak akan selesai. Karena begitu hebatnya Kanjeng Nabi, manusia pilihan, maka umat tegeh jadi umat pilihan. Amin. Ini sampean ki umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi banget demenin sampean ku. Amin. Kanjeng Nabi Muhammad bisa lahir ke muka bumi ini tidak sekonyong-konyong lahir. Maka idza arada syai'an hayya as-sabab. Kalau Allah pengen buka sebab-sebab Kanjeng Nabi diutus, diangkat jadi rasul, menjadi umat yang terbaik, maka luar biasa banyaknya tidak cukup untuk diceritakan. Kanjeng Nabi Muhammad manungsane durung lahir waktu kun. Tapi sifat-sifatnya sudah disebutkan di dalam kitab-kitab terdahulu. Wonge durung lahir, tapi sifat-sifatnya sudah disebutkan di dalam kitab-kitab terdahulu. Apa jare Quran? Alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Bahwa ciri nabi akhir zaman yang akan datang adalah seorang nabi yang ummi. Apa artinya ummi? Ummi punya arti dua. Makna ummi yang pertama yaitu Kanjeng Nabi akhir zaman, nabine ummi, ora bisa maca, ora bisa tulis. Kanjeng Nabi Muhammad sampai wafat meninggal dunia ora bisa maca. Sampai meninggal dunia Kanjeng Nabi ora bisa nulis. Mengapa? Karena Nabi akhir zaman akan diberikan mukjizat terbesar yang tidak diberikan kepada Nabi dan Rasul yang lain. Bu, Nabi Isa diberikan mukjizat. Apa mukjizatnya Nabi Isa? Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyal mauta biidnillah. Nabi Isa itu mukjizatnya bisa muarasakan wong sing sakit gatelan, sopak, laka obate ditempel ning tangane Nabi Isa waras. Lamun ana wong buta sejak lahir ditempel ning tangane Nabi Musa biidnillah waras. Bahkan Nabi Isa mukjizatnya Mampu menghidupkan wong sing wis mati, dipukulkan dengan tongkatnya Nabi Isa, "Qumi biidnillah," bisa urip maning. Mukjizate Nabi Isa. Ngandel beli? Ngandel beli? Lamun beli ngandel, kafir, sebab di Quran yang bicara. Nabi Isa duwe mbok. Makanya Nabi Isa ini disebut yang memberikan kabar gembira bahwa nanti akan datang nabi akhir zaman. Wa mubasysyiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jare Nabi Isa, saya ini ditugaskan oleh Allah untuk memberikan kabar gembira bahwa nanti akan datang seorang nabi punya sifat Ahmad, terpuji. Sallu ala Nabi Muhammad. Nabi Isa duwe embok, arane Maryam. Arane ini kene ana arane Maryam ana. Ana. Ning Bongas ana arane Maryam, tukang serabi, Bu. Sedap serabi deh. Bi Maryam arane. Isa punya ibu namanya Maryam. Menjadi satu-satunya nama surat di dalam Al-Quran yang menyebutkan nama seorang wanita, namanya surat Maryam. Maryam duwe bapak, arane Imron. Imron duwe rabi, arane Imron duwe rabi, arane siapa? Rabine Imron arane siapa? Baka beli urus sampean jawab, rabine Imron arane Bu Imron. Ngulung apa ya? Sobut. Rabine Imron arane, karena pangkat jabatan wong wadon bergantung pangkat jabatan suami. Lamun lakine di RT, rabine dibeluk Bu. Pasti. Lakine di kuwu, rabine dibaluk Bu. Lakine di tukang urut, rabine dibeluk Bu. Kita ngomong bener sampai mah burut. Surga nunut, neraka katut. Wong wadon pujare suaminya. Kenapa? Karena wong wadon dosane ditanggung ning wong lanang. Amin. Oh, ibu-ibu berak, alhamdulillah. Sebab seorang suami bukan hanya punya kewajiban menanggung nafkah lahir, nafkah batin, tetapi seorang suami duwe kewajiban wajib nanggung kabeh dosa-dosa rabine. Alhamdulillah. Jare ibu-ibu alhamdulillah, jare wong lanang innalillah. Dosa dewek bae pirang-pirang ngurusi dosane rabine kita. Seneng ya, Bu, ya? Dosane sampai ditanggung wong lanang. Apabila seorang wanita, seorang istri berbuat dosa dan maksiat, maka wong lanang sing nanggung dosane. Alhamdulillah. Apabila wong lanang gawe dosa dan maksiat, maka wong lanang sing nanggung dewek. Karena sampean wong wadon seorang istri, tanggung jawab ditanggung ning wong lanang kabeh. Ketika seorang suami ijab kabul, qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bidalik, aku terima nikah dan kawinnya, maka kabeh tanggung jawab wong tuane wong wadon berpindah, sing maune tanggung jawab ning mbok bapane ngalih ning suami. Karena sudah berpindah kepada suami, suami menanggung semuanya, maka kewajiban istri, kewajiban wong wadon siji, apa tad beli kena ngelawan ning laki. Emang ana ning kene sing ngelok ngelawan laki nih anak? Bu, Bu, sampean dosane ditanggung wong lanang. Nafkah lahir batin ditanggung ning wong lanang. Karena ditanggung kabeh, sampean kewajibane siji, beli kena gentak-gentak laki. Ana beli ning kene sing ngelok getak-getak laki nih ana beli. Endi wong e? Barang jama sekian akeh wong wadon sing duwe laki, ana sing lakine kongkon bebasuh, ana beli ning kene. Ana sing duwe laki-lakine kongkon momong bocah, ana beli. Suwe-suwe lakine kon pada meteng sisan. Apa maning lamun rabine sugih melawan dunia, duwe laki melarat bantat ba. Wis wis wong lanang laka regane. Rabine sugih, lakine melarat, lakine salah setitik dumbangi rabine tok bersih. Bari dituding raine, lakine ku bari malang kerik, bari ngomong rabine, apa? Sampean aja macem-macem ning kita. Duwe omah mas, omahe, duwe mobil, mobile, duwe motor, motore, kreditan. Sing nyaur, sing bayar inggar wulan. Mader sampean kan mene beli gawa apa-apa. Sampean mene kan mau gawa pentungane hansip. Lamun kita dikoronakan bagian kita gawa pentungane hansip sira enggal bengi gelem tak kemplangi. Bu, ki muludan ya. Beli kena wong wadon nglawan wong lanang. Potongane malangka ki. Amin. Ah, kalau lagi ngaji masana, ya ambu balik ngaji. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tas balik ngaji dirubah. Sampean taat bakti patuh ning laki sanggup. Wong lima sing ngomong. Aja gentak-gentak laki sanggup. Wong 15. Aja ngumbangi bae ning laki sanggup. Kini mah kadang-kadang wong wadon kualik arep pengajian mah dangdane kosi sejam beli pragat-pragat. Tua-tua gor teplok tengene kiwene mlorot maning. Arep kondangan ali-ali kosi dinggoni kabeh kaya sampai mlakune kaya wong cangkrang. Gelang kosi sesikut dinggo. Ana ning kene sing kaya kono nana. Tanggane kajak je warsi je milu kondangan beli. Iya engko dingin, kita ne meluan. Gombrang-gambreng wong wadon mah pas sombong. Nganggo kalung bandul cilik PK dikaton-katonaken. Wong lanang bandule gede disusupaken. Aduh. Apa maning wong wadon jama sekian akeh sing bebodo ning lakine ana beli. Ngomong ning lakine kang je ijinaken kula arep mangkat ning luar negeri, iya nok mangkat ber. Begitu mangkat tekang luar negeri oli seminggu rabine telepon ning lakine, telepon langsung jaluk. Kaya. Ih, lakine nglamun bening lanjan ki. Bari nembang kula ngenteni balik sing luar. Apa lu nembang mah apa? Ngupahi janji sehidup sobot. Wong wadon mah janji sehidup semati sobot. Begitu lakine mati mangger bae sobot. Lakine mati melu tekang kuburan, ngedek-ngedek kuburan lakine bali ngomong sing betah ya Kang. Nangapa sekian ngingkari. Ora lot ngabari angger disengiti batin. Semene. Kayak apa? Lakine di PHP, di bebodo ning rabine, padahal lakine ning lanjan termasuk wong sing paling setia, sampai saking setiane sampai rela gelem dagang pindang. Senok pernah jaluk, apal maning, heran gitu. Sun rela bobok, la ilaha illallah. Rumangsa kula wong lanang rela korban jiwa raga dilawani dagang. Ora isin ora. Hop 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 hop. Lakine ngelamun beni lanjut. Kelangan nang rabine bari nembang maning. Hanya dia. Yang ada di antara jantung hati, tempatnya rindu, tempat bermanja, tempat curahan hati yang damai. Tarik sis. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Berubah. Tas pengajian sampean balik rubah. Ya Bu ya? Sanggup beli ngerubah? Dangdan sing ayu nganggo laki, sanggup? Pret beli ngandel. Kini marep kondangan parfum kok sing disemprot blintok-entok cas cos turu bareng karo lakine autan. Autan, koyo, sopel, remason, gigi wis kerikan melulu. Koyo wis nyangkol ning batuk, ya Allah arep pengajian kondangan ayu klambine sing bagus, oli online jekang COD. Giliran arep turu bareng karo lakine daster so. Wis dastere sowek mambu kelek. Dikekeping ngentut. Dibuka kutang pegot dinggo. Wis kutange pegot disambung karo peniti. Kelalen penitine beli dikancing. Mangap bae begitu laki ning ngekepik kekecos. Aduh. Ada ning kene sing kaya kono nana. Rabine sapa? Rabine kowo. Wis aja. Pakune masih enom, alhamdulillah. Palebene ana beli palebene. Oh lagi sakit pagrine, Masya Allah. Kuwu itu bahasa Cirebon, nanti tak bahas ya. Arane kuwu, baka kuwu itu orang yang diberikan amanah oleh Allah kongkon ngatur wargane. Alhamdulillah. Baka lebeku bahasa Cirebon, lebeku artinya ngeleb sekabeh-kabeh. Zaman bengen, lebeku artinya ngeleb sekabeh-kabeh. Wong tahlilan lebe, wong pegatan lebe, wong mati lebe. Makanya zaman bengen lebe pertama aran lebe bodoh iku kutang rabine putih kabeh. Sisaan lawan mayit. Digawan dibalik bengen kin mak beli. Oh anak COD. Sallu ala Nabi Muhammad. Imron duwe rabi arane Imron dipersiapkan oleh Allah. Imron duwe rabi arane Hana. Hana wis tua, mandul pula, beli dua-dua anak. Sehingga Imron karo Hana donga kapa bengi. Apa dongane? Ya Rabbi, kita pengen dua anak keturunan. Kalau saya tidak memiliki anak keturunan, nanti siapa yang akan melanjutkan perjuangan saya ya Rabb? Sampai Imran karo Hana nazar diabadikan di dalam Al-Quran. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Gusti tak nadaraken lamun kita dipai anak, maka anak kula tak dadekna marbot masjid. Beli sembarangan marbot masjid ini manusia yang punya nilai paling mulia di hadapan Allah. Amin. Masjid rumah Allah, siapa sing ngurusi masjid, maka insya Allah dia akan dibangunkan istana di surga oleh Allah. Amin. Ya Rabbal. Mumpung kelingan, panitia nanti kita arep jaluk duit nganggo masjid, gelem beli? Arep jaluk duit nganggo masjid, gelem beli? Si pada meneng. Gawa duit beli, Bu? Gawa. Lamun laka duit, ali-ali kena. Ali-ali laka gelang kena. Mana panitianya? Ini udah 11.30, waktunya nggak ada. Mangga, mana mangga? Mangga sisihkan harta kita untuk infakkan di masjid. Man banal masjida banallaha lahu baitan fil jannah. Sapa wong sing gelem bangun masjid, bantu untuk masjid, maka dia akan dibangunkan istana di dalam surga oleh Allah. Amin. Ya Rabbal Allah ya Nabi salam. Ayo Mas, dimulai, Mas. Ya Rasul salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wis lah, kasih kelewat lah, Kak. Alhamdulillah. Insyaallah sing nyumbangkan hartanya untuk masjid, insyaallah ya bakal dibangunkan oleh Allah istana ning jero surga. Istananya beli kayak istana ning dunia. Istana ning dunia mah pada rubuh. Tapi istana di surga abadan, abada, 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 beli mati-mati maning. Urip selawase ning jero surga. Alhamdulillah. Lanjut ya, Bu, ya. Waktunya 11.30 kini, Bu. Tekan jam 3. Bukat darani aliran sesat kita nih. Ibu bapak. Imron Karohana donga. Ini sebabnya karena akan punya cucu yang membawa kabar gembira yang nanti bakal teka Nabi akhir zaman. Sallu ala Nabi Muhammad. Imron Karohana nazar pengen dua anak. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Begitu lahir ternyata anaknya anak wadon. Maryam Hana tanya, "Ya Rabb, inni wada'tuha untha." Priwen kita dua anaknya ke anak wadon, tetap jadi marbot masjid diarani Siti Maryam. Maryam tanpa disentuh laki-laki bisa dua anak namanya Nabi Isa alaihis salam. Lamun Emboke Isa be dapat makanan dari surga, dapat perhatian dari Allah, apa maning lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah dipersiapkan oleh Allah. Sejak kapan persiapannya? Dipersiapkan sejak zaman Nabi Ibrahim yang mendoakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad, yang merindukan sosok Kanjeng Nabi Muhammad. Bukan hanya kita masyarakat Lanjan, tetapi Kanjeng Nabi Muhammad sudah dirindukan oleh Nabi yang punya sifat Khalilullah. Siapa? Yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Ibu-ibu weruh Nabi Ibrahim, Bu? Saya ke sana, kula mereka ning kuburan Nabi Ibrahim. Ya, di Palestina. Weruh beli Palestina? Kiajaran ngalor. Palestina, kiajaran ngalor. Nabi Ibrahim adalah seorang nabi yang dikenal dengan julukan Khalilullah. Khalilullah itu berarti orang yang cintanya luar biasa kepada Allah. Takhalli berarti seorang yang cintanya mendarah daging mungka ke Allah. Lamun cinta dipai nomor 1 sampai 1000, maka cinta Nabiullah Ibrahim mungkang ke Allah. Cinta kepada anaknya tidak mampu mengalahkan cinta Nabiullah Ibrahim kepada Allah. Cinta kepada istrinya tidak mampu mengalahkan cinta Nabiullah Ibrahim kepada Allah. Takhalli cintanya mendarah daging mung kanggo Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita takon ning ibu-ibu, sampean wong Lanjan cinta beli maring Allah? Jawab sing kompak, cinta beli maring Allah. Ning duit, rumah bagus, motor bagus, mobil bagus, obral sampean mah. Cinta kita diobral. Bahkan terkadang kecintaan kita terhadap dunia, kecintaan kita terhadap anak-anak mampu melalaikan kita. Betul? Contoh be contoh. Sampean lagi ngitung duit 100 juta, Bu, ngalami ngitung duit 100 juta. Insya Allah balik ngaji ngitung duit 100. Amin. Ya ampun, 100 apa? Lagi ngitung duit 100 juta punten. Ning Masjid Al-Barkah ana sing azan, hayya 'alas shalah. Boxing lagi ngitung duit 100 juta. Itu azan panggilan Allah. Hayya 'alas shalah, ayo salat dingin. Lagi ngitung duit 100 juta, sembayang dingin tak terus ngitung duit. Jawab sing jujur, terus ngitung duit tak sembayang dingin. Sembayange engkau ndak temen adzan mah pegawainya ustad. Makanya zaman kin mawong pada ngomong aja bae no kawin karo ustad. Apa sih mah ustad malah kepegaweane? Paling serabat-serebet sarungan bae karena beli kuat tuku serual beli apa kada? La ilaha illallah. Padahal jagat dermayu. Lamun tidak ada ustad, tidak ada ulama, tidak ada kiai, mereka yang tirakat, mereka yang riyadhah. Ayah kula almarhum Kiai Dasuki Adnan asli wong Cirebon Dermayu. Cerita di Indramayu iki hab kiaine sakti-sakti tukang tirakat. Mangkane kiai zaman bengen gering-gering. Barang kiai zaman kin blending-blending. Kenapa kiai ini gering-gering? Gak puasa baik. Zaman bengen kiai ini ahli puasa, ahli tirakat, ahli melek, ahli zikir, mangan estetik, turu arang-arangan. Barang kiai zaman sekin mangan mirit ngakuwe deleng bola kalau deleng YouTube. Subuh jam 7. Kiai zaman bengen abah kula cerita sakti. Gimana tidak sakti, tirakat, riyadhah, puasa. Makanya bengen kiai Dermayu kapan ditembak saking sakti ya, biar beli mati. Kula takon ning bapak kula, nang apa Pak beli mati? Beli kena. Ya beli, lamun kena ya embuh. Mati. Makanya kula dipai jampi ning bapak kula Wahab. Kula menang di Jakarta, Masya Allah kudu pinter segala-gala. Bokat ana wong lanang duwe rabi rewel. Jampine makanan, Pak. Jampine wong zaman bengen. Alot temen segini. Bismillahirrahmanirrahim. Nang apa Pak? Anu je Ustad, rabine kita rewel banget. Bagus lamun dua rabi rewelku Pak. Insya Allah lakine gelis mati. Makanya biasanya sing gelis mati lanangnya dingin tawadone dingin. Lanang dingin tawadon dingin. Sing akeh gelis mati wong lanangnya dingin. Kenapa? Rabine belanjane klambine rupa-rupa, ali-aline rupa-rupa, kudunge rupa-rupa, lakine kenang penyakit paru. Lamun rabine rewel jambine makanan Pak. Jambi wong bengen ki. Met banyu sampean seakua lah. Tuli jampi ini makanan. Bismillahirrahmanirrahim. Cing calingkem buntute mangap cangkeme mingkem. Temenan kini. Kemingkem-mingkem rabine kita sing arane kartem. Kemingkem-mingkem rabine kita berkah la ilaha. Rabine lagi turu semburaken ning raine. Buah. Ustad apa rabine kita waras rewel tak jamin ngamuk. Lamun sampean duwe laki mbok beli balik-balik tekan kiai arane kiai sembur. Kiai ahli tirakat, ahli riadoh. Boleh uang yang menang ning omah, tapi riadoh bae, puasa bae, priwen beli puasa bae laka berase. Tirakat ahli riadoh tekaning kiai arane kiai sem. Bapak kula bisa duwe pesantren ning Jakarta 1 hektar. Hadiah dari Pak Harto gara-gara nyembur buah. Pai duit 250 juta. Alhamdulillah. Namun sampean dua laki beli balik-balik, sampean tekaning kiai. Assalamualaikum kiai, waalaikumsalam. Nang apa mbok? Anu je kiai, gara-gara tangga sebelah anak sing dadi rangda. Lakine kita jarang-arangan balik, alasannya maronda karo pakuwu je kiai. Tekaning kiai, dijampeni mbok, engko banyune diinung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Engko diinung banyune ki. Allahumma ya uyun fama ala kulli syai'in qadir. Kun fayakun, cahayaku Nabi Yusuf, rupaku rupa Ali, badanku badan Muhammad. Jika pandang jatuh, jika pandang rebah, sau nama cintaku hunta Allah, cintaku diguncang ruh khilaf. Yahu ya Jibril, Yahu ya Mikail, Yahu ya Israfil, Yahu ya Israil. Yen lakine lagi turu gage ngelilira. Yen wis ngelilir gage dodoka. Yen wis dodok gage ngadega. Yen wis ngadeg gepura kening kali. Teka welas teka asih maring rabine baringe sod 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 berkah la ilaha. Puh diposakan banyune, Bu diinung banyune ya. Adem beli Bu. Alhamdulillah. Adem kita sing berek-berek. Sampai sing nyengir beuntune pada garing. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Balik maning. Lagi ngitung duit 100 juta. Krungu suara adzan berkumandang. Terus ngitung duit, tas sembayang dikit. Tapi tak walik. Sampean lagi ngitung duit 100 juta. Munten. Wetenge mules kebelet ngising. Jawab. Jawab. Ngitung duit terus tangising dikit. Ngising kalah masjid nang ngising. Bangkane perkara ngising terhormat. Lagi ngadep sapa bae, wetenge bulus kebelet ngising tinggal ngladai di taman. Aja maning lagi ngadep paku sing ganteng, lagi kelon karo lakine, wetenge mulus kebelet ngising, ndas laki diplangkai bae. Mendi jebak anu je ngising. Bangkane bocah kunku terhormat laka, lamun bocah kun niba tai niba ninggalan terhormat lakas sing wani ngedek. Minggir kabeh, awas jana tai. Lamun terpaksa ngedek, wuh langsung dengklang sikile. Tapi Nabi Ibrahim tidak seperti kita. Karena dipersiapkan oleh Allah dari Ibrahim punya anak Ismail menikah dengan Hajar. Dari Ibrahim menikah dengan Sarah. Kula mereka teng kuburan Nabi Ibrahim alaihissalam di Palestina. Masya Allah. Kula manjing ning Palestina, Jakarta, Dubai, Dubai, Mesir. Kula keliling Mesir, Bu. Ning kuburan para nabi. Ada Nabi Daniel, Nabi Hizkiel, Nabi Armia, Nabi Yarmia. Di Sinai ada kuburan Nabi Harun alaihissalam, ada kuburan Nabi Saleh alaihissalam. Kula mereka mengjalur Taba. Taba itu satu-satunya akses supaya bisa masuk Palestina. Karena Palestina saat ini dikuasai oleh Israel. Beli gampang manjing, angel. Kalau dia adang, masuk Israel, masuk Palestina, Masya Allah. Kula deleng wong Palestina ku Masya Allah. Sing lanange ganteng-ganteng, wadone ayu-ayu. Persis kayak wong Lanjan ki. Amin. Tipis lah bedanya karo wong Lanjan ki. Wong Palestina wonge ayu-ayu, keturunan dari Syam. Pipine glowing. Bedane tipis karo wong Lanjan. Ari wong Palestina cungure bangir, lambene tipis. Ari wong Lanjan lambe bangir. Cungure sing cungure tipis aja sedih ya. Sebab ini karunia Allah, karena biasanya kapawong cungure tipis iku umure panjang. Amin. Kenapa umure panjang? Karena kapa ambekan irit. Beli boros kayak sing mancung. Saya masuk ke Palestina. Perhatikan, ini sejarah yang tidak boleh dibuang. Saya masuk ke Palestina, kula ziarah ning kuburan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kuburannya di sebelah tenggaranya Masjidil Aqsa. Kula ziarah, Masya Allah sepi kuburan Nabi Sulaiman. Lah kau wong. Kula ngemek ranjang Nabi Sulaiman. Jadi dikuburkan di dalam ranjang. Kula ngemek, Masya Allah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bu, padahal Nabi sekaligus Rasul menjadi penguasa raja dunia. Rabine Nabi Sulaiman saking hebate, rabine KBH 700. Priwen-priwen apa nek? Sampai Bambang priwen-priwen. Syiddad bin Ad yang hidup pada zaman kaum Ad. Wa 'ada wa Thamud wa ashabar ras wa qurunum baina dzalika katsira. Ada seorang raja yang hidup zaman kaum Ad, namanya Syiddad bin Ad. Dua anak wadon 4.000. Rabine 6.000. 6.000 rabine. Sing tak pikiri dudu apane, bener kapan nganggo sempake. 6.000 melorot mana. Wah, beli sida-sida budaan bulu apa? Nabi Sulaiman buka dalam tafsir, istrinya 700 sewengi mampu digilir kabeh. Ah, saya jadi pikir aja. Kula ziarah ning kuburan Nabi Sulaiman, sepi. Kula ziarah ning kuburan Nabi Saleh, sepi. Terakhir saya berziarah ke kuburan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim yang meninggikan Ka'bah, yang membangun Ka'bah. Wa idz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, yang membangun Ka'bah, yang meninggikan Ka'bah Nabi Ibrahim. Tapi kuburannya ada di Palestina. Maka muncul pertanyaan, mengapa Kanjeng Nabi Muhammad Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil? Ngapain ke Masjid Aqsa? Ziarah kubur. Perlu bukti? Saya buktikan. Saya masuk ke kuburan Nabi Ibrahim, dikuburkan di dalam masjid, ning jero masjid kuburane ningsor, lantai bawah Nabi Ibrahim. Ning kuburan Nabi Ibrahim, ning iringane anak kuburan rabine Nabi Ibrahim, arane rabine Nabi Ibrahim arane Bu Ibrahim. Rabi Ibrahim istrine telu. Pertama namanya Siti Saroh. Ini sejarah nih. Maka jare Kanjeng Nabi zikrul anbiya minal ibadah. Kapa wong dodok ngadakna pengajian maulid Nabi tidak membahas sejarah Nabi, maka tidak ada nilai ibadahnya. Lamun sampean dodok ning kene tak critakna sejarah para nabi, tekang para wali, orang-orang soleh. Dzikrul anbiya minal ibadah. Dodok rokna wong ngaji, wong ceramah menjelaskan tentang para nabi, maka itu ibadah. Maka ibadah sampean balik mang umah ganjarannya pirang-pirang. Wa dzikrus solihina kifaratun, dan menceritakan, membahas tentang sejarah orang-orang soleh, wong Dermayu sing soleh-soleh, pejuang-pejuang Indramayu, maka sampean balik sing pengajian kifaratun, bersih tanpa dosa. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak cetakna sejarah iki. Beli pragat terus jam 12 kini. Priwen. Lanjut, Bu. Kuat. Alhamdulillah. Terang mumpung laka lembing mumpung beli udan. Insyaallah kula arep ceramah tekang jam 4 ning kene. Jam 4 ngundang apa ngontrak ya? Sing penting mah balike kiai digawani berkat. Ya. Sebab kiai sehebat-hebatnya kiai, kapa balik ceramah beli gawa berkat diumbangi rabine. Ai kiai wedi kedingnya pada baik. Kiai jauh wong. Ini rabi mah wedi. Tas mendikang ceramah ning dilanjan berkatnya di langka ngaji beli aja. La ilallah. Boleh penceramah ning dhuwur panggung. Di atas panggung jadwal saya sampai tanggal 30. Sampai November terus nyambung. Di atas panggung ceramah membara, membakar, menggelora, diumbangi rabine. Cemen. Yang wis anak sana de Nabi Adam wedi ning rabine. Makanya manusia bisa baik seorang laki-laki, baik atau tidak bergantung rabine. Amin. Makanya sampean dadi wong wadon sing hebat. Rewel. Umbangan lelaki beli papa. Yang berajin laki ini. Kiai diumbangi rabine, weh. Pak Harto presiden 32 tahun, wedi ning sapa? Cemen wong lanang, masa wani nang wadon. Apa maning bakal wis awas. Wis kiamat. Pribasane wong kanda masih mending disengiti ning wong sedesa, masih bisa turu lali, beli peduli, beli ngadeni, tapi lamun disengiti ning anake apal maning jadi alias emboke. Aduh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tekak mengkuburan Nabi Ibrahim namanya Masjid Al-Khalil. Masjid Al-Khalil karena di dalamnya ditanam jasad Nabi yang punya julukan Khalilullah, Hanif. Hanif itu Nabi yang membersihkan, membawa ajaran agama tauhid. Nabi Ibrahim istrinya telu, sejarah istri. Ibrahim nikah yang pertama dengan Siti Sarah, dikuburkan di Palestina. Nabi Ibrahim, Siti Sarah, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Yusuf. Ini kono ada 5 nabi di situ. Nabi Ibrahim jejer karo istrine arane Sarah. Jejer iringane putune Yakub. Ning iringan ning buyute Yusuf. Ning arep pengimaman anak kuburan siji, anak kuburan loro. Siji arane Nabi Ishak, anak pertama Nabi, anak kedua Nabi Ibrahim. Sing Nabi Ishak ning iringane anak kuburane Nabi Ishak, rabine Nabi Ishak arane. Nah, rabine Nabi Ishak arane Bu Ishak, namanya Rifqah. Rifqah jare wong Islam, jare wong Yahudi Rebka, jare wong Nasrani Rebeka. Kena beli wong lanjan dua anak wadon diarani Rebeka oli, tapi beli anak apa diundang Rebek mendibek sih. Nabi Ishak Punya anak namanya Yakub. Yakub dua anak arane Yusuf. Yusuf dua turunan kosong kenabiannya. Punya putu arane Siti Rahmah. Siti Rahmah dinikah oleh Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub terus ke bawah, terus sampai dengan nabi-nabi Bani Israel. Dari istri yang kedua namanya Hajar. Hajar punya anak namanya Ismail. Ismail punya anak namanya Adnan. Adnan dua anak namanya Ma'adi. Ma'adi dua anak arane Ilyas. Ilyas dua anak arane Nizar. Nizar dua anak arane Fihar. Fihar punya anak namanya Kilab. Kilab punya anak namanya Ghalib. Terus sampai Lu'ay. Lu'ay punya anak namanya Kusoy. Kusoy punya anak namanya Abdi Manaf. Abdi Manaf punya anak namanya Hashim. Hashim dua anak namanya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib dua anak lanang arane Abdullah. Abdullah dua anak namanya Muhammad. Istri yang ketiga namanya Qatturah. Dari Qatturah punya anak namanya Madyan jadi nabi. Madyan punya anak jadi nabi dan rasul namanya Nabi Syuaib. Nabi Syuaib dua anak wadon namanya Sapuroh. Sapuroh dinikah ning Nabi Musa alaihis salam. Nabi Musa punya anak keturunan Zakaria, Yahya, termasuk Imron. Imron dua rabi namanya Hana. Hana punya Imron dua anak arane Maryam. Maryam punya anak namanya Isa alaihis salam. Semua para nabi, seluruh nabi dan rasul. Nabi jumlahnya 124.000 nabi, rasul 312 selain Rasulullah Muhammad. Itu merindukan dan pengen jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita buktikan. Kita buktikan. Apakah betul nabi-nabi pengen jadi umat Kanjeng Nabi? Ya. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad lahir kari tapi disebut dengan pemimpin para nabi dan rasul. Sing dijudule. Kanjeng Nabi Muhammad lahir kari-karian. Lahirnya belakangan, nabi akhir zaman, tapi disebut dengan Imamul Anbiya wal Mursalin. Kok bisa? Kapan itu dideklarasikan? Ketika Kanjeng Nabi Isra, Kanjeng Nabi Muhammad munggah Arab munggah ning Allah Mi'raj, namanya batu Kubah Sokhra. Kula salat ning sarkono. Di samping Kubah Sokhra, kiblat pertama umat Islam. Bu, panjang-panjang. Kiblat pertama umat Islam dulu menghadap ke arah Masjid Aqsa, Baitul Muqaddas. Toli Nabi donga. Apa dongane? Bu, Kanjeng Nabi kapa donga tangannya diangkat kan? Tangannya diangkat ke atas. Sampai-sampai kapa wong adzan makanan. Buka tumplak susuwe. Aja dudur, wong adzan aja dongane makanan. Wis makanan cukup. Ya. Baka wong lanang diangkat sampai Kanjeng Nabi keleke katon padang burub keleke Kanjeng Nabi. Sahabat deleng, Kanjeng Nabi Muhammad itu cahaya, keleke katon burub warna putih, bersih, bening. Barang keleke wong lanjan. Belah. Kapadonga Kanjeng Nabi Muhammad wajahnya diangkat ke atas langit. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kanjeng Nabi kapadonga wajahnya diangkat ke atas langit. Sampean bakal pengen donga gelis diijabah ning Gusti Allah, munggah wajahnya. Bakal wadon kan pengen duwe motor, angkat tangan, wajahnya diangkat ke atas. Ustadz kula pengen duwe motor, pengen donga nganggo bahasa Arab, beli bisa, wis bahasa lanjan bae. Angkat tangan, Allahumma inna nas'alukal Honda ya Allah, wa Yamaha ya Allah, pengen nama Nmax ya Allah. Lamun kaya PCX beli apa ya Allah. Lamun kaya Supra Fit rada bodol beli apa ya Rob. Lumayan nganggo kebon ning sawah. Pengen duwe mobil, angkat tangan donga maring Allah, bil ngucap Allahumma inna nas'alukal Innova ya Allah, wa Avanza ya Allah, wa Xenia ya Allah. Lamun lah kaya kijang bak butut beli papa ya Allah. Pengennya mah Pajero ya Allah. Olie Pajero panas jaba. Mobil buntung olie. Minta kepada Allah dengan bahasa kita. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad salat ketika akan mi'raj menghadap Allah, Diperintahkan oleh Allah seluruh para nabi turun. Ana namanya Masjid Arwah. Sampai kerungu ya. Namanya Masjid Arwah. Arwah itu tidak mati. Arwah itu tetap hidup. Diberikan oleh Allah jasad yang baru, yang tidak memerlukan ruang dan waktu. Kapan baik ruh wong tua kula, kakek buyut, nenek, mbok tua, wong tua, cangga, wareng, udeg-udeg bisa ndeleng bengi kien. Amin. Seneng ruh ndeleng ki, Masya Allah, anak putune kita pada ngaji. Alhamdulillah. Dodok sampean ganjarane ditransfer maring wong tuane sampean. Amin. Ya Rabbal. Makanya nesiran mengono ya. Saben malam Jumat ahli kubur balik meng ngapain? Nyadong jaluk donga. Lamun sampean weru kah katon kah? Mbok tua, bapak tua lagi pada nongkrong ning ngarep lawang sampean, nyadong jaluk donga. Barang teka ning umae, laka sing pada maca Quran lagi ribut gecekan hen. Ning kene sing sering dibuka Qur'ane ta handphone? Jawab. Qur'ane ta handphone? Lebih sering deleng WA tan baca Quran. WA tua-tua kepada WA. Pada TikTok kan tua-tua ga. Urutan weruh yang batur kita ke tua-tua bahkan ning TikTok. Sallallahu Nabi Muhammad. Begitu dideleng oleh rohnya yang sudah diberikan jasad yang baru oleh Allah yang tidak memerlukan ruang dan waktu, dideleng anak putu laka sing ngaji, laka sing maca Quran, iki ruh nangis. Lamun ora dikirimi banjur balik Brebes, balik mengkuburan pangku tangan. Nangis ruwe melas tak beli, melas tak beli. Jadilah kita manusia yang soleh. Doakan orang tua kita tidak hanya malam Jumat. Kadang-kadang kita kebalik, ziarah kubur adoh-adoh diziarahi, modalan sejuta ziarah Wali Songo, betul? Modalan 2 juta ziarah Madura sampai Bali, betul? Boleh, tidak dilarang. Ziarah adoh-adoh ongkos selarang, sing adoh-adoh diziarahi, kuburan bok bapane ake sukete rungsep, patoke ilang, beli diurusi. Tambah bengi tambah nafsu kita, durung mangan soalnya. Berkat aja kelalen. Maka bengi kien wong sing ganjarane paling gede wong sing gelem nganjingna berkat ning mobil kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya datang ke kuburan Nabi Ibrahim. Apa yang terjadi di sana? Mau wis ya, Masjid Arwah wis ya, pun kudunya rajaban gunung. Saya datang ke kuburan Nabi Ibrahim alaihissalam, lalu saya ziarah kubur. Assalamualaikum ya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nangis kula, Bu. Betapa payahnya berjuang untuk agama. Betul? Dipisahkan dengan anak tercintanya, dipisahkan dengan istrinya, kongkon nyembelih anaknya dewek. Berat nggak? Berat. Nangis kula hadapan kuburan Nabi Ibrahim, Masya Allah. Eling-eling perjuangan Kanjeng Nabi Ibrahim, maka ulama-ulama kita di Indonesia khususnya di Nusantara, tanpa perjuangan tirakat riadoh wong tua kita, kita tidak kenal Islam. Betul? Pengen durung ana wong Islam ning kene, jeung ana Buddha, Hindu, agama kepercayaan, mereka nyembah ruh, durung ana wong Islam. Berjuang ulama-ulama kiai sehingga kita kenal Islam berkat perjuangan kiai. Makanya sing nurut ning kiai ya Bu ya, karena kiai iku pewarisnya Nabi. Luru ganti kiai ku angel tak gampang. Jawab sing jujur, luru ganti kiai angel tak gampang? Aja maning luru ganti kiai, Kang Jalal. Kih kanggo kupluk bae ditakon kiai beli bisa. Kaparep ceramah mangkanen kih, ganteng ku. Pakuwu kula Kang Jalal mangkanen ceramah. Kapa arep sembayang batuke dibuka ku. Sujuduna lahu syurutun sab'ah. Ada 7 syarat sujud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beli kena wong sujud segile makanen. Wah, kudu nempel driji. Batuk kudu nempel. Oke, sembayang dibuka. Apa ceramah hadap kubu makanan kubu. Apa gapelian makanan. Oke. Ana carae. Apa mancing rada miring. Oh no. Aja maning nganggo kupluk. Insyaallah. Luru ganti kiai angel. Nggih Bu. Aja maning luru ganti kiai, luru ganti imam masjid angel ta angel. Begitu ning masjid ning tajuk di musola laka imame waya maghrib wis qomat laka imame tak jamin dorong-dorongan. Usira bae. Usira bae jemana sing tuaan. Barang sing didorong dudu lulusan pesantren, mantan preman dari imam nekat. Amin. Kalau ada mantan preman yang sudah bertobat, angkat jadi banser. Angkat jadi banser, dirangkul, ayo ngurusi masjid, ayo jaga parkiran, ayo gotong-gotong kursi, banser barisan serba. Saya ketua LDNU PWNU DKI dan saya ketua Mu'alaf Center NU DKI. Insya Allah lamun tak buka maning tekang jam 4. Siap? Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Luru ganti imam tajuk, imam masjid, imam musola, angel tak gampang. Mantan preman majulah ke imame nekat, begitu takbir sejen dewek. Begitu takbir Allahu Akbar. Amba. Begitu maca surat Fatihah enak pisan. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, makmume loro. Lamun akeh amin. Makanya jare Kanjeng Nabi kaum-kaum kafir paling takut kalau ada umat Islam waya subuh pada jamaah suara amine kayak suara tawon. Amin. Barang sing kaya tawon suara bakal ustad donga. Ustad beli bisa donga. Daripada isin beli bisa donga, ya remeng. Al-Fatihah. Beres. Maca tak maca Fatihah bener, giliran maca surat keder. Apa suratnya sing diwaca? Iki lagi keder-keder maca surat. Iki mantan preman kelingan lagi demen rangda wong lanjan arane Watini. Ana arane Watini anak kapa arane Watini wonge menengan. Biasane arane Watini menengan. Ana Watini ya. Tadi sing diwaca Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina illa iku seperti temenan duduk kuno illa sebab bakawaya illa ku akeh kelalene. Kula wingi sembayang ning Masjid Islamic Center hafal Quran 30 juz waya leba illa nyasar illa daripada isin RT manjing. Ndredeg illa daripada isin ditambah dewek illal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jare RT cih amin maning cah. Diganti je sing cendek bela je beli bisa sing dawa-dawa mah ya wis sing cendek ning Al-Qur'an sing paling cendek inna a'toina gagal. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna apa kan ya aja. Lagi keder-keder maca inna ana nini biasanya kan latah ya. Pengen melu jamaah ning tajuk ning masjid ning musola, kuatir ketinggalan jamaah. Nganggo mukenah bari melayu sikile nyeripet di ngarep lawang gedebuk innalillahi. Cari imam bener jakana nini nikah. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna lillahi. Wa inna ilaihi. Jare nini-nini melongo, siapa sing modar cah? Kadang-kadang bakal waya traweh ning masjid musola sing diluruh, sing imame gelis apa cepet? Cepet apa gelis? Kadang-kadang maca surat pada keliru. Maca kuliah di peragat-peragat. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budu ma a'bud wa la ana a'budu ma a'badtum wa la antum a'budu ma a'bud wa la ana a'budu ma a'badtum wa la antum a'budu ma a'bud. Jadi makmu lagi apa bat but bat but bae. Wa la ana a'budu ma a'badtum wa la antum a'budu ma a'bud. Jadi lakum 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 dinukum walad dallin, bubar. Aja maning luru ganti ulama kiai. Jadi imam masjid, imam tajuk, sallu ala Nabi Muhammad. Lah labas jam 12 ini. Titik mana ini? Sejarah-sejarah. Tukang sotiknya wong kene ya? Nah, ya wis udah nginep kene bener gak? Ibu bapak, di kuburan Nabi Ibrahim yang aneh. Saya ziarah, wong pada ngemek ning iringan ndas Nabi Ibrahim kepalanya. Iku ana watu ditutup. Ada batu yang ditutup, beli bisa didelang, cuma bisa digerayang. Wong pada gerayang rebutan, jadi kula melu gerayang. Gerak gerayang bae watu apa kono? Bokat ana ulaya embuh. Tak gerayang gerayang gerayang, iki apa? Kayak bentuk sikil. Tak gerayang. Kula takon ning guide kula, profesor, doktor. Mister, yes. Menes delat. Apa aja? Iki watu apa? Suruh wong pada rebutan ngemek, iki watu apa? Oh, iki watu bekas telapak kaki Kanjeng Nabi Muhammad sing sebelah kanan. Bekas telapak kaki Kanjeng Nabi Muhammad sing sebelah tengen ana ning kuburan Nabi Ibrahim. Kula takon, lagi apa Kanjeng Nabi Ibrahim mene? Dijawab ketika Isra Kanjeng Nabi Muhammad sebelum naik menghadap Allah Mi'raj, Kanjeng Nabi Muhammad mudun mengkuburan bapak tuane sing mudun sikil tengene dingin bluk. Ziarah Kanjeng Nabi Muhammad ziarah kubur, pragat ziarah kubur Kanjeng Nabi Muhammad dawuh apa dawuhe? Ana da'awatu Ibrahim wa busyra Isa. Kita iki berkat dongane Ibrahim dan kabar gembira yang dibawa oleh Isa. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tak gosok-gosok ya Allah sikil Kanjeng Nabi tak gosok-gosok. Tak ambung Bu, mambune wangi. Bekas telapak sikil Kanjeng Nabi Muhammad mambune wangi. Coba telapak sikil wong lanjan. Bah! Karena keringete Kanjeng Nabi Muhammad iku mambune. Sampai-sampai para sahabat ngumpulakan bekas dodoke Kanjeng Nabi, dikumpulakan ake keringete nganggo oles-oles parfum minyak wangi. Kanjeng Nabi Muhammad keringete mambune wangi, barang wong lanjan keringete mambune. Lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada. Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah mimpi buruk. Wa ma tasya'aba aslan fi madaz zamani. Kanjeng Nabi Muhammad iku khosoisnya, kekhususannya tidak pernah angop seumur uripe. Kanjeng Nabi ora ilok angop, barang wong lanjan angop. Kanjeng Nabi Muhammad iku binatang-binatang buas, kucing, ulat nurut kabeh ning Kanjeng Nabi. Kucing ndeleng sampean wedi. Apa yang melayu, bokat dibantai. Kucing, binatang-binatang buas tunduk ning Kanjeng Nabi. Yang keempat, Kanjeng Nabi Muhammad iku kapang nguyuh wala yura athru baulin. Kapa Kanjeng Nabi Muhammad nguyuh langkah bekas uyuwe bumi mangap jleb nutup uyuh bekase ilang. Kanjeng Nabi Muhammad kapang nguyuh laka bekase, kapa wong lanjan nguyuh bekase langka banger mambune. Kanjeng Nabi Muhammad itu wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Kanjeng Nabi Muhammad kapa Kanjeng Nabi Muhammad itu tidak pernah tertidur seumur uripe. Walaupun matanya terpejam, Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah tertidur. Hatinya tidak pernah tertidur, matanya merem. Sahabat Abdullah bin Abbas pernah turu bareng karo Kanjeng Nabi, jajal ngetes kayak apa Kanjeng Nabi kapan turu. Begitu Kanjeng Nabi turu merem, jeleb. Tapi hatinya tidak tidur, weruh kabeh. Begitu Kanjeng Nabi merem, ternyata Kanjeng Nabi kapan turu metu suara ngoroke. Sampean kapan duwe laki turu ngorok umbar. Sunnah Rasul Kanjeng Nabi Muhammad ngorok. Sampai jara Abdullah iku Kanjeng Nabi kapan ngorok dawa. Kenang apa dawa? Wetenge kosong. Laka isine Senin puasa, Kamis puasa, sarapan, laka sarapan, puasa. Kanjeng Nabi Muhammad saking demenene wong lanjan, sikile sampai abuh sembayang untuk umatnya. Sallallahu Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad puasa untuk umatnya. Kanjeng Nabi Muhammad berjuang untuk umatnya. Emong salah satu di antara umatnya sing jebur ning neraka emong. Sallallahu Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngoroke dawa. Kenapa? Wetenge kosong. Maka jare abah kula Kiai Dasuki Adnan, Wahab, iya Pak. Wong ngorok ana warna telu, siji ngoroke wong melarat. Kapa wong melarat ngoroke priwen Pak? Dawa. Kenapa wong melarat kapa ngorok dawa, wetenge kosong, laka isine utang, laka kreditan, laka turu nyaman, bleg anteng, wong tani turu ndur dami, dadi betul. Tapi wong sugih turu nuru hotel kin angel. Turu ngorok-ngorok ke dawa. Kenapa wong melarat turu ngorok ke dawa? Karena wetenge kosong. Sejen karo wong sugih, kapa wong sugih wetenge kebek, pikirannya pirang-pirang. Begitu turu ngoroke nyangkut. Nomor telu ngoroke wong ompong. Nah wong ompong beli sih. Wis beli sidalah buat nyewot. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggak selesai bahas Kanjeng Nabi, nggak selesai. Ibu bapak, apakah betul Kanjeng Nabi Ibrahim yang mendoakan sehingga lahir Kanjeng Nabi Muhammad? Kita buktikan, 15 menit cukup. Ibu bapak, Nabi Ibrahim itu seorang nabi yang khalil. Nabi Ibrahim beli dua anak. Sehingga Kanjeng Nabi Ibrahim donga apa dongane? Rabbi habli minas salihin. Amin. Rabbi habli minas salihin. Nabi Ibrahim kapa awan kapa bengi dongan jaluk maring Allah. Apa dongane? Rabbi habli minas salihin ya Rabb. Karuniakanlah kepada kami anak-anak keturunan sing soleh. Nabi Ibrahim tidak minta jabatan yang tinggi, tidak minta harta yang banyak, tapi sing dibinta ning Nabiullah Ibrahim mung pengen duwe anak soleh. Kenang apa sih? Karena kalau kita punya anak soleh, bagian wong tuane bodoh, beli bisa maca Quran, beli becus ning sembayang, ibadah ora campleng, tapi anaknya dikumpulakan karo wong-wong soleh, anaknya dikenalkan dengan agama, anaknya dimasukkan pondok pesantren, anaknya diikutkan majelis ilmu, anaknya jadi anak soleh, wong tuane pasti duwe jaminan surga. Amin. Kula tekak mengkuburan Nabi Musa setitik 5 menit. Nabi Musa dikuburkan di Jericho, program Yahudi. Awas, ini program Yahudi menghancurkan Islam di Indonesia. Dengan cara apa? Pertama, Kiai, hancurkan masjid-masjid yang punya nilai sejarah. Cek. Masjid tua, musolah tua yang punya nilai sejarah jadi inceran Yahudi. Habisin. Supaya mereka tidak bisa mengenang jasa orang tuanya. Supaya mereka lupa bahwa dulu orang tuanya pernah sujud di pengimaman itu. Maka besok lamun iki masjid dibangun, tolong tempat pengimaman aja dibongkar. Biarkan yang asli. Kula tekan ning kuburan Nabi Ibrahim, ning kono ana masjid Nabi Ibrahim, mimbarnya masih ada, pengimamannya masih ada. Nabi Sulaiman punya mimbar, punya pengimaman. Nabi Daud punya mimbar, punya pengimaman. Jadi keaslian pengimaman ini yang punya nilai sejarah menjadi target Yahudi supaya anak putune beli pada weruh, bongkar, habisin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tekaning kuburan Nabi Musa satu ketika. Nabi Musa melaku. Begitu Nabi Musa melaku, Nabi Musa ngelewati kuburan. Begitu lewat kuburan, Nabi Musa ngrungu ning jero kuburan ana suara wong sing lagi disiksa ning Gusti Allah, diazab oleh Allah, disiksa dening Allah ning jero kuburan. Nabi Musa terus lewat. Wis 4 tahun gulati Nabi Khidir pengen balik maning meng umah, kebetulan lewat jalan dan kuburan yang sama. Bu, Bu, kapal lewat kuburan uluk salam ya. Assalamualaikum. Ayo, waalaikumsalam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kono ya, kau diurukin Ustaz. Begitu pengen kembali ke rumah, Nabi Musa lewat jalan yang sama dan melewati kuburan yang sama. Nabi Musa mandek. Kenapa? Karena tidak ada lagi suara orang yang sedang diazab, tidak lagi suara orang sedang siksa di dalam kuburan. Nabi Musa takon ning Nabi Yusha, "Wahai Yusha, bukankah 4 tahun yang lalu kita lewat jalan ini dan melewati kuburan?" "Ya, betul." "Ada orang disiksa di dalam kuburan?" "Nggih ya Musa. Tapi sekarang mengapa tidak ada?" Nabi Musa minta kepada Allah, "Ya Rabb, bukakna kuburan ini." Begitu kuburannya dibuka, ternyata wonge beli disiksa. Justru kuburannya jembar padang. Padang jembar, akeh panganane, akeh buah-buahane. Padang kuburannya lega pisan, jembar. Wonge lagi duduk, lagi ngudut samsu. Nabi Musa takon, "Eh, Mang, wong sing ana ning jero kuburan?" "Nggih, Nabi Musa." "Amalan apa yang kau lakukan sehingga engkau mendapatkan kenikmatan dan kemuliaan dari Allah? Padahal 4 tahun sing wis kula lewat sampai disiksa ning jero kuburan. Mengapa sekarang tidak?" Wong sing ana ning jero kuburan jawab bari nangis, "Bu, pantes ya Nabi Musa. Lamun kula disiksa dening Allah niki pantes ya Nabi Musa. Kula iki lagi urip, kerjaan kula cuma nabung dosa, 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 dosa dan maksiat ya Nabi Musa. Pantas kalau saya disiksa, diazab di dalam kuburan ini ya Nabi Musa. Cuma untungnya ya Nabi Musa, lagi kula arep meninggal dunia." Masya Allah, Bu. Bu, badan pun tak berharga sesaat ditinggal. Apal maning ya, heran. "Ketika aku akan meninggal dunia, aku meninggal, aku meninggalkan seorang istri sing lagi beteng tua. Untungnya ya Nabi Musa, rabine kula pinter. Kan biasanya kapal rabine soleh, lanangnya blangsak. Kapal lanangnya soleh, rabine dadi musuh. Maka yang menjadi musuh di dalam perjuangan kita dudu wong adoh, tapi wong dek. Anak bisa jadi musuh, betul. Mertua bisa jadi musuh, betul. Laki bisa jadi musuh, betul. Suwe-suwe curiga, kaji wadon nakoni kayak apal maning duit modal gongo entok kanggo torok. Pantesan kaji lanang solot niliki, pinter nyogok ning pawongan supaya aman. Astagfirullahaladzim. Judulnya kaji, insya Allah laka ning lanjan mah, amin. Kaji lah kasih gaul kapan. Sallu ala Nabi Muhammad. "Aku meninggalkan seorang istri yang hamil tua, aku mati. Istriku pinter ya Nabi Musa. Istriku rajin ibadah ya Nabi Musa. Bergaul dengan orang-orang soleh, berkelompok dengan orang-orang soleh. Maka jare Kanjeng Nabi, anta ma'aman ahbabta. Engkau beserta dengan siapa yang engkau cintai ketika engkau hidup di dunia." Kula mati ya Nabi Musa, anak kula lahir. Begitu lahir anak kula sing cilik dikudang kelawan maca ya Rabbi bil baligh maqa. Masya Allah, eman pisan rabine kula ning anak kula ku, Bu. Bu, sayang beli ning anak, sayang beli. Maka Nabi Muhammad disipati ummi. Makna ummi yang kedua, Kanjeng Nabi Muhammad cinta kasih sayang kepada umatnya mengalahkan cinta kasih sayang seorang ibu maring anaknya. Sampean sayang beli ning anak, cinta beli ning anak, bahkan kecintaan seorang ibu bukan hanya ketika di dunia. Kecintaan orang tua bukan hanya ketika hidup di dunia, sampai tekang akhirat anak embok-embok nangis ing jero surga. Sallallahu Nabi Muhammad. Kula iki bisa mengkenen, Bu, diriadohi ning emboke kula. Emboke kula sampai dina kien masih puasa, tak takoni muasani siapa, Bu? Muasani sira. Maka sampean bakal pengen dua anak soleh, bakal bengi tangi. Ibu-ibu bakal bengi tangi. Ngapain? Nguyuh. Wis laka maning bakal beli nguyuh gerayangi dompet lakine. Weruan tadi ya weruh rabine kita kedua konon. Bengi tangi tirakat diriadoi didongakna anake. Bapak kula almarhum Kiai Dasuki Adnan, ibunya namanya Hajah Mukminah binti Haji Soleh, metaunan puasa sampai wafat meninggal dunia dalam keadaan puasa. Muasani siapa? Makane baka kondangan wong wadon karo wong lanang sejen. Apa wong lanang mah kondangan terus bae wis, baka wong wadon beli mikiri anak gawa plastik. Nganggo apa? Nganggo anak. Apapun untuk anak, betul, Bu? Maka dosa besar durhaka seorang anak yang berani ngelawan kepada ibunya. Masya Allah, kula takon, sing meteng wong lanang ta wong wadon? Sing lahiraken wong lanang ta wong wadon? Kula iki kembar, Bu, kula Abdul Wahab, kakang kula Abdul Wahib. Jare emboke kula Wahab, sira lagi jero weteng, Masya Allah, sapa sikut mana sikut mene, ya Rob. Begitu metu nyusu kula ku sing cilik, Bu. Untung boke kula susune loro. Sapa kana, sapa kene. Sing awit cilik kula nyusune kuat tekan sekian. Makanya kula diomong nih rabine kula, "Kang, ceramah silakan, mendi be oli. Arep ngopi ning di be oli, sing penting nyusu ning umah." Siap nok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Untungnya rabine pinter. Anak kula dikendong dengan bacaan kalimat thayyibah, tambah besar. Anak kula masuk pondok pesantren, lulus pesantren, anak kula menjadi anak soleh. Ingat, anak yang soleh adalah anak yang ingat jasa orang tuanya. Kanjeng Nabi Muhammad kurang soleh apa? Teka ziarah ning kuburan Nabi Ibrahim. Anak yang soleh ingat jasa wong tuane. Anak yang soleh takon, "Mak, hari kuburan bapak ning ndi, Mak?" Digolati kuburan bapaknya ketemu. Anak yang soleh duduk bersimpuh, dibersihi sukete. Patoknya dibenerakan. Anak yang soleh ning kuburan bapane maca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin wa ilaihi turja'un. Gelis temen ya, gelis suwe kabeh, suwe baca kabeh mas suwe. Anak yang soleh maca Yasin, anak yang soleh maca Waqiah, anak yang soleh maca tahlil la ilaha. Sapa wong sing maca la ilaha illallah sepisan bae, sepisan maca la ilaha illallah, maka langit Allah terbelah. Lalu Allah menatap orang yang membaca la ilaha illallah dengan pandangan cinta kasih sayangnya. Siapa orang yang dipandang oleh Allah dengan pandangan cinta kasihnya, maka jasadnya diharamkan oleh Allah disentuh api neraka. Amin. Anak yang soleh maca tabarok, anak yang soleh maca tahlil la ilaha. Ragat maca tahlil anak yang soleh nangis donga angkat tangan. Apa jare anak soleh? Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, durung mau. Anak yang soleh nangis di hadapan kuburan ayahandanya, mengadahkan tangan ke atas. Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, ampuni dosaku lah iki ya Rabb. Saya banyak dosa, tidak merasa orang banyak amal. Saya banyak dosa ya Rabb, ampuni dosaku lah iki ya Rabb. Kula ilok ngomongi tangga. Anak tangga tuku parabola, kula tuku paramek. Anak tangga tuku kulkas kadem, kita sing kepanasan. Kula akeh dosa ya Rabb, ampuni dosa kula ya Rabb, dan dosa orang tua kula, dosa bapak kula ning jero kuburan iki ampuni ya Rabb. Kalau bapak saya ketika hidup banyak nabung dosa dan maksiat, tutupi kesalahannya ya Rabb. Kalau bapak saya ketika hidup banyak maksiat, ampuni dosanya ya Rabb. Setengah siji masih ayu bae wong lanjut. Kalau ayah saya banyak maksiat ya Rabb, banyak dosa ya Rabb, ampuni dosa bapak kula iki ya Rabb. Melasana bapak kula iki ya Rabb. Lagi kula cilik sing nyewoki bapane kula ya Rabb. Kula diasuh bapane kula sing luru duit, mboke kula sing ngentokna duit ya Rabb. Ya Allah, ampuni dosa bapak kula, dosa orang tua kula ya Rabb. Melasana bapak kula ning jero kuburan iki ya Rabb. Jangan engkau siksa ya Rabb. Doa anak yang soleh mengguncang aras ya Allah. Aras Allah bergoyang, bergetar, berguncang. Allah perintah kepada malaikat Jibril, Jibril turun ke dunia. Angkat siksa bapane. Angkat siksa bapane. Diganti dengan beberapa kenikmatan kubur karena jaminan doa anak yang pantes lamun Nabi Ibrahim mung pengen duwe anak soleh. Sallallahu Nabi Muhammad. Doa Nabi Ibrahim 3000 tahun kemudian, kapan doanya? Ketika meninggikan Ka'bah, Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yaslu alaihim ayatik. Ya Allah, nanti lahirkan di tempat ini ya Rabb, di samping rumahmu yang dimuliakan ini ya Rabb, rasulan, satu orang rasul saja. Doa Nabi Ibrahim 3000 tahun dikabulkan oleh Allah pada tanggal 12 Rabiul Awal. Tahunnya tahun gajah, waktunya fajar sodik, Dewi Aminah melahirkan seorang putra. Bu, Ki Muludan. Nabi Muhammad bayi dilahirkan oleh Dewi Aminah. Begitu lahir Dewi Aminah ngomong, ketika putraku lahir, maka aku melihat putraku sudah diselimuti dengan kain sutra berwarna putih, beli wudak, beli kaya wong lanjan. Pusatnya sudah dibersihkan, kemaluannya sudah dikhitan sajidan dalam keadaan sujud, wadi'an yadaihi alal ardi wa rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah. Tangannya ditempelkan ke atas bumi, wajahnya yang mulia diangkat ke atas langit, keluar cahaya sampai bengi kuwen pat jinggrang padang bengine kaya awane, berkat dilahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir lalu digendong dengan bokek, disosoni beli gelem. Teka Suhaibah Aslamiyah, disosoni Suhaibah Aslamiyah gelem. Suhaibah Aslamiyah dimerdekakan oleh Abu Lahab sallallahu Nabi Muhammad, lalu digendong oleh bapak tuannya Abdul Muttalib, lalu diakekahi punten sing durung pada akekah, lamun duwe duit anaknya durung akekah gage akekah, sing dheweke ngerasa durung akekah gage akekah, bokat melas mboke bengen kayaknya durung akekah, duwe duit akekah nak. Wong wadon nyembelih wedhus siji, wong lanang nyembelih wedhus loro. Akikah berkaitan dengan psikologi manusia dan bersambungnya amal kita. Amin. Diakikahkan oleh Abdul Muttalib, lalu rambut Kanjeng Nabi Muhammad yang mulia diketok, ces, ditimbang dengan emas, emasnya dijual, disedekahkan ke fakir miskin, lalu dimasukkan ke dalam Ka'bah. Pan diarani ki, siapa sing ngarani Muhammad? Dimasukkan ke dalam Ka'bah, lalu keluar Abdul Muttalib. Wong wis kumpul kabeh. Wahai Abdul Muttalib, arep diarani sapa putune sampean? Abdul Muttalib ngomong, tak arani. Ketika Abdul Muttalib ngarani putune, maka lidah dan bibirnya digerakkan oleh Allah. Maka pendakwah, tukang ceramah, berarti Allah pinjam bibir dan lidahnya untuk menyampaikan ayat-ayat Allah. Wong sing maca Quran, wong Allah pinjam bibir sampean. Wong sing sedekah nganggo masjid, nyumbang untuk masjid, buka Quran. Man dzalladzi yuqridullahu qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Sapa wong sing minjemkan hartanya untuk Allah, Allah pinjem, beli jaluk. Padahal rezeki Allah sing mai, nggih mboten? Hidup Allah yang ngasih, tapi Allah pinjam harta kita. Bahasanya apa kalau pinjam? Bakal Allah nyilih, berarti Allah bakal bayar tak beli. Lamun sing nyilih tangga, kadang-kadang ditagih ngejakulet. Tapi Allah yang pinjam pasti bayar. Bahkan ad'afan katsira, dengan pembayaran yang tidak habis-habis. Terus beli tok-tok pembayarannya. Sepisan nyumbang untuk jalan Allah, maka niscaya dibalas bertikel-tikel. Sallallahu Nabi Muhammad. Diarani, digerakkan bibirnya, lalu Abdul Muttalib gucap, tak arani putune kita kelawan aran Muhammad. Lah menang baik. Kapan disebut aran Muhammad jawabe? Tak arani putune kita kelawan aran Muhammad. Wong sekelilingnya pada takon, wahai Abdul Muttalib, mengapa kau beri nama cucumu Muhammad? Padahal nama Muhammad nama yang tidak lazim, nama Muhammad nama yang tidak umum. Memang nama Muhammad disimpan oleh Allah, tidak boleh ada satu manusia yang pakai yen Kanjeng Nabi durung lahir. Begitu Kanjeng Nabi wis lahir, sekian ning lanjan anak beli arane Muhammad. Ning desa mboke kula ning Bongas, arane Muhammad bakal bengi ngadu jago bae. Arane Muhammad. Arane Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Mengapa kau beri nama cucumu dengan nama Muhammad? Apa jawaban Abdul Muttalib? Logis dan perintah Allah. Jare Abdul Muttalib, tak arani putune kita kelawan aran Muhammad, kayyahmadahu man fis samai wa man fil ardi. Tak arani putune kita kelawan aran Muhammad agar kelak iki bocah besok bakal dipuji oleh seluruh yang ada di langit dan dipuji oleh seluruh yang ada di bumi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan. Allah berselawat, malaikat berselawat, semua berselawat, makhluk di dunia berselawat. Kita wong lanjan salat nyembah Allah, sujud ning masjid tidak menyebut nama Muhammad, salatnya batal. Sallallahu Nabi Muhammad. Kelahirannya membawa bahagia buat umat manusia beragama. Nabi Muhammad pemimpin umat dari dunia sampai. Salawat dan salam kita sanjungkan, bulan purnama ibarat Nabi. Maka sekarang Allahumma salli Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allah. Masya Allah. Ya Rabbi. Sepisan maning Allahum. Allahumma salli. Haqqa qadrihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Tekang esuk beli pragat. Kuat tekang esuk. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, dong adingin bu, dong. Borong kabeh. Sing penting majam borong rangda dilarang bapak lebek. Jare Kanjeng Nabi makanan. Jare Kanjeng Nabi. Inna rabbakum hayyun karim. Allah iku maha isin. Ngerti isin, Bu? Malu. Allah itu punya sifat pemalu. Istahyu min ibadihi idza rafa'a yadayhi ilaihi. Allah itu maha pemalu dan Allah malu lamun bengi kiyen ana wong lanjan kumpul ngangkat tangan donga jaluk maring aku jari Gusti Allah, kita izin lamun beli takpai. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin naimin hamdan yuafi ni'ama yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma tsabbit imanana wa islamana warzuqna al-istiqamah fil ibadah wal uluman nafi'ah wal arzaqal mubarakah wal auladas salihah wal auladas salihah wal auladas salihah wal a'mar at-tawilah fi ta'atika ya Allah wal husnul khatimah. Allahumma syafa'atil anbiya wa bi karamatil awliya wa bi barakatil ulama iqdi hawaina min hawaij dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ballighna al-Makkah wal Madinah. Amin. Li ziyarati haramika wa harami nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusran wa la usran bi sihhatin wa afiyah la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terima kasih, mohon maaf ya Bu ya, wis 12:30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada yang terhormat Al-Mukarramah Bapak Ki Haji Wahab dari Kota Jakarta yang barusan saja telah menyampaikan salah satu siraman rohani kepada masyarakat saya di Selanjan, khususnya kaum muslimin dan muslimat pada umumnya. Tentunya dari kami mengucapkan suatu tanda kehormatan dan kebahagiaan bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslim dan muslimat. Terima kasih atas perhatian saudara. Dan harapan dari kami mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh Mubaligh Al-Mukarram tadi dapat membawa hikmah dan barokah syafaat. Amin ya rabbal alamin. Dari kami pembawa acara tak lupa mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya dari awal sampai akhir ini bila mana ada suatu kata dan tidak ada suatu yang terkenan. Dari kami mengucapkan al-insan makhalul khoti wa nisyan, manusia tempatnya salah dan lupa. Akhir kata billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suatu informasi hasil pemungutan wau angsal, alhamdulillah angsal pira cekana 1.195.000. Alhamdulillah atas kebaikan dan kejujuran wong Lanjan kabeh, terutama kangge kang kuwu wong baik hati ya, sampai sempat sawer saking